Halo Lur, balik maneh nang YouTube Mae. Dina iki Mae arep masak pecel. Kulupane ana bayem karo kembang turi, ganteng kacang, bumbu pecel, kacang, lombok, asem, gula, godhong jeruk. Wis ya, Mae arep mitili kulupan kembang turi. Kulupane wis dipithili dikumbasik ya, men resik. Lur iki nggodhog banyu dienggo nggodhog kulup. Iki tak kei uyah ben ijo. Iki wis mateng Lur, wayahe ngentas. Tak lanjut goreng kacang. Sambelé arep tak depok iki. Sambelé wae uyah. Bumbune tambahi gula putih Lur. Iki lho Lur, masakane mak minten dina iki. Iki tapi tak gawe krupuk gapit. Tilik sik Lur. Enak tenan lho Lur, pecele. Wis ya Lur, videone Mae dina iki. Jajal memena, sesuk masak apa. Wis ya Lur, aja lali ikuti videone Mae selanjutnya. Matur nuwun.